Tertib lalu lintas, ayo dipahami, ayo dibantu lan bisa hadiah hari-hari. Pulau kita kabeh dulur, ayo sing hati-hati supaya kecelakaan bisa sing dijaluk ojo sembrono, mula ojo dumeh dalane wis ayo ngakokno kencaraan jake kira-kira mula nek keprego akhire supaya gak ono nek kedadean mula nek nyetirae ojo nebu sebab nek selip akhire korban mula nyawani ayo padha saiki kenjaraan pancen tambah rame, ayo padha njaga keslametane dhewe. Padha perhatekno tondo-tondo kiwa tengene, mula peraturan ojo dianjep kabeh wis diatur barek bapak petugas amre tertipe jalane sing awas ojo sampe kubruan gawa kurban sampe eling jamanku biyen sik sir-siran
ngajak pacarku sepeda montoran arek belajar sepeda silian gak duwe request gak ngerti peraturan tapi sepedae pacarku dhewe aku dikongkon nyetir kok yo gelem aksiku sombong koyok-koyok wis tau duwe bareng aku gocengan waduh duh dadak koyo mongso mula pacarku tak jak keliling liwat embong aspalan no jalan tamrin koyo aku wis gak arep iwasin biasa sepeda pancal saiki iso numpak mesin masih lampu abang tak terusno ae aku jak ngerti iku apa karepe Uber bapak polisi aku gak duwe gede sepeda tak enggokno dadak nyerempet gakul tahu mula untunge dulur aku gak kecekel sepeda tak lereno kok tambah banter mesin nyendat-nyendat kaya wong keseper sepeda motor isane leren tak tubrukno pager sepeda montore nek terus mate tak starter dadak gak kene tak konang reparasi tibake ngletek tukane ngomong dadak jare bengsine entek aduh mulane lek wong lanciang ya ngene iki ayo oper loro ayo ya trek-trek aduh pisan kas kan trek-trek munggah maneh ayo munggah ayo nah telalatit tuku klopo kok diparut tuku rokok nang kang sanut wong wis tuwa kok gak nyebut nek tolek rondo tambang gebuk tuku cengket cuma imo adang ketan digawe tetel sing nom maneh gak ngeluyuro wong sing tuwe agak tambah memel kang kaseman melaku ngidul ana rondo pekatane kang saidul bengi alasane nyilih dodol liwat guri dadak kecemplung sumur aku dhewe jamane sir-siran gak iso turu gak enak mangan padha seneng wis sumpah-sumpahan gak ketuk sedina kaya saulan atiku nek krasa kangen gak kepethuk gak iso marem tak parani tak rewangi dekem-dekem liwat pawon dadak ngideki pete anggem kira-kira jam setengah telu ngenteni sak sore arek gak metu mula bapakne tak anggap wis turu aku buka cendela gagak disrampang alun kapan kapokmu namung semanten hitungan kula sae lan boten borong
Waduh. Wong apa ngomong dibarengi cek kacung ngono ta? Waduh. Dudun lek panjak kendang bangkit ngono. Tak tau ngundang wong bal-balan kok. Lah lek sing dhuwur kalah karo nisor ayo susah ta. Apane? Ya tak pertahanno, Dik. Tak tasih kendang karo sing dhuwur ate kalah sing dhuwur lho ya kebaciut. Waduh, iso ngoceh koyo jalak koci. Coba tak badele gak iso. Mbok izin kan ya. Coba ya. Pak Kerto tuku kertu. Nah, iya. Ayo. Lah isa tibake. Isa iki. Dorong si An coba ya. Nyanyi luwe iki. Coba ya, Pak Kerto tuku kertu mudhun retek Kertosono. Nah, ayo. Lah isa tibake arek iki isa tibake. Tambah cilik rek suaraku. Ya gimana le ayo. Glundung ketatap cagak. Ayo. Waduh, wanyane ya jeneng juara arek iki nyene. Tapake tapak liman nyene. Dari situ le ayo. Kecemplung blumbang kelagep. Remek kon saiki. Ya. Wis menclek diterusno ae. Apa glangget iki? Wong klagep-klagep kok glangget. Wah ngene iki eling pacarku. Mintane yo arek iki ya dipecel ngene ya apa ya. Dadi bojoku gak ujal gak kaul. Cek gak metu-metu tak paku jidoke tak cendel ngene. Pas cek titanus. Loh, halo. Aduh, halo. Mas, ngrungokno suarane tok wis merinding disco aku. Tak kandhani. Sakjane aku nyeluk emas sampean iku gak pantes iki. Apa? Oh. Apa? Sampeyan gak intelek blas ngono kok. Lho, pakaiane gak intelek apa-apa, sing penting lah hatinya murni. Murni. Iya. Murni iki apa sih? Ya murni yo kadek campuran, kadek karak dadi murni. Padane kopi ae. Wah, aku rindu padamu. Terang ae. Cintaku sepanas matahari. Sesejuk embun di pagi hari. Cek koyo temen lho modele. Ngono ta. Alun sebuah simponi. Kata hati. Baile mau gak genah kuwi. Sampeyan iki kesurupan ta? Lho enggak kuwi lak ngetokno kata-kata mutiara ta karepku ngono lho. Ya ngono. Sing indah-indah tokno. Cek aku tambah cinta. Kene omong aku tok cek merangsang kon niku ngono lho. Merangsang disco ta? Aku kate nganakno pernyataan kepadamu. Ya wis ngomong tak rungokno. Rasa simpati saya murni tak dipengaruhi karena kau anaknya Bakul Bakwan. Loh. Anu, kok iso bakul bakwan sih? Bapakmu bakul apa? Aku. Bapakmu bakul apa? Sarung sembarang sego. Oh, iya bakul sembarang. Bakul sembarang. Cinta bukan karena lahiriah atau materi. Iya. Artinya bukan karena kecantikan dan segi kekayaan. Ananging. Apa? Tetapi keserasian jiwa dan kebaikan yang bisa dinilai menjadi ibu rumah tangga yang akhirnya bisa membahagiakan kita berdua. Sampeyan ngono wah jane buta ae. Ya apa wis indah durung, mosok durung indah. Ya terus nota sawangan ki ayem ngono lho, Rek. Yo lakon gak ono pernyataan blas kaya aku tok, tak kentekan bondo aku lek ngene. Wah, lah situ ngomong dadi cek ayem atiku. Ayo terus no sik. Kaitane ben lak ngene ya. Karena kita sering bertemu muka. Iya. Dari situlah sering terjadi tukar pikiran dan diskusi. Iya, pancen bener. Ada ya. Karena cinta bukanlah bibir yang memulainya, ya, tetapi matalah yang mencium cinta. Katanya awak dhewe ben lak berpandangan-pandangan. Iya. Waitane aku lak berpandangan mata sampai mecici ngono. Wah, ngawur ae. Hingga timbul kecocokan. Tak terus nih ya, iku main. Cek medhot. Iya, ana kata-kata pedhot ta. Serta kerasian
sampai kemudian disambung dengan pacaran. Keserasian ta? Iya, aku batin pecotot tak suwe. Aja bingung ta Mas menghadapi aku. Lah gak beli wong drijiku kok remet ngene re. Ya kok. Adinda. Kadang-kadang cinta tidak bisa diakhiri dengan perkawinan. Ingat. Iya. Dan jodoh tidak mungkin orang yang dicintai, tetapi jodoh adalah di tangan Tuhan. Iya, kita berusaha tapi Tuhan yang menentukan. Nah, dandet lekat-lekit. Ini masih gak man sedina yang ngelimbruk ya rasanya ini. Ya luwe. Nah iya, kadang-kadang cinta kalau tidak diakhiri dengan perkawinan akhirnya membawa salah satu pengorbanan. Membawa salah satu pengorbanan. Hanya ini bener Mas. Lah petuk pisan kok pilu ini tak pisan. Makanya berbahagialah orang yang hatinya sedang ditumbuhi oleh cinta. Tetapi sebaliknya, betapa pedihnya apabila cinta yang tak terlaksana akhirnya hancur lebur. Aku gemeter aku nek sir-siran ini. Bekas pusing terakhir ya. Iya. Ojo lali ya. Pokoknya sih aku sih kurang Berikan senyuman manismu kepada semua orang, tetapi simpanlah cinta yang murni di dalam hatimu. Jadi dalam sing juweru ya. Loh, jangan khawatir. Temen tak kon iku. Cintaku hanyalah untukmu. Wadah untukmu temen ta. Temen, sumpah demi Lah Allah. winane sampe ketata becak ngelirik sapa kon? Oh, iku lak ndelok. Iku lho Mas model rock lho. Oh. Wis aja kuwatir perkara rok meneh tak rokno asem ya. Lho ya apa sih? Dek Tini. Memang bila di hati manusia timbul cinta, maka dia akan mendatangkan dua perkara yaitu bahagia atau sengsara. Kok iso? Seorang perampok, Sampe kaget aku. seorang perampok akan minta harta atau nyawa, tetapi seorang wanita akan minta kedua-duanya. Lho lek perlu korban rek, lho ya. Lah aku minta apa? Yo njaluk apa njaluk tikar gledekannya tak tukokno ya. Ya jangan ngono sih. Nah, iya. Cincin pengikat. Wah, cincin pengikat. Iya sih. Wis cincin gak ono iki. Nah sing ono. Akik ya apa akik? Nemene Mas sampean iki. Cinta murni, Dek, jangan dijual eceran. Itu sangat berharga, bukan semata-mata mencari uang. Tidak ada seseorang yang bisa memiliki terkecuali orang yang disayangi. Engkau lah Arjunaku. Buka adalah kok buka. Aja ngono ta. Kok iso blakrak to sama-sama. Iku ngkoku kok iku. Dulur sakene dulur gak kerawatan ya aku. Dulur apa iku? Oh, lek ngekeki dhuwit aku, oh jreng. Iku dikai tok. Ya kon bengok-bengok iki apa? Dikai tok. Tak lemu. Dikai tok, kok ecelem. Wis saiki mulya, Dik. Ya apa sih aku kok diusir iki? Lho, wis puas rasane atiku. Wis temen ta? Kondo bapak. Mari kangen. Wis ketok tok wis mari aku. Mari apa? Wis mari kangen. Eh. Kondo karo bapak. Heeh. Nek engko aku rono to meneh. Waran ono wong gedhe rene, Pak. Wong gede? Ya. Sopo? Ya, Sampean. ya aku. Nah, iki apa sampean sakmono kok ngomong gede lho. Lho mlegune sampean. Aku ndelok irungmu dadak terus sereten ae. Ajane nangis ta. Lah sampean nguwasno sing enggak. Ya mlebune kok wara wong gedhe mlebune aku tak mekungkung ya. Ngono ta? Wis kono. Ya wis nek aku tak matur Romo. Ya. Tomo bong ya. Kantinya ya, Mas. Ya, Bapak. Bye-bye. Apa sih rek bye-bye ku? Ya ngene wong gak sekolah iki, ono bye-bye umur bye-bye, mbok cocok mbok enggak. Dilungkas adikne melok ae. Mbelenek arek sithik. Dipeng lho sik cilik kok wentil yune ae. Kon kok mrimi sae sih, Peng? Wanti tak lewa dikawa mati. Rek iya takno. Setakne asale biyen iku ya apa sih? Jenengmu kok Cipeng. Enggak, bae dian dicatek nambah. Palaku iki bae takala. Apa awakmu? Pala aku iki gampang takala. Takne kon kok nglutus ae. Aku lak dadi pengawal pribadi takala. Ngawal sapa kon? Nami ku apa? Kok gak diganggu oleh pemuda lain. Tak ngono takala. Wis, guyu arek iki rek. Lah karepmu ya apa? Aku lak iwak-iwak no tengah ta.
Wah, yo ngomonganmu peng. Iya, Pak. Temen aku niki. Awak iki ditandani kok tak percaya. Kok percaya. Ah, tambah kan ajine aku rek. Tambah diarek-arek. Alah, penolak mari kepetok ning kok iklan. Iya. Sik tas mulai yomu. Bayem ini, petang puluhane. Apa terus? Ayem atine, keturutan. Wah, rek kita tak bengenge ae. Tapi ojo lali tak salah. Ndarek masalah. Tumangsamu aku sopir kol kadek makelar bareng. Ayo, kok nak kowe kok tukok napa aku? Gampang, kok tak tukokno kacang. Ceketer ya apa sih ngene. Ngene lho, Peng. Nek kon dadi IP-ku besok tak sunggi suwene 7 dina 7 bengi. Tak rusak badan hamba. Wah. Apa badan hamba iku? Wis Peng, mulya Peng. Alam dhisik tak salah. Bare peno pintarne, dong Pak. Masih gak pinter ya iso ngono lek titik-titik. Ayo, ngidung deltinuku ndarek aku tak. Loh, ayo le. Wis panas atiku dadakno. Ayo. Ya Juli. Awas kan ya. Rete-rete anake bacol. Rete-rete peng anake goyo. Rete-rete anake nyambe. Rete-rete peng saiki wis gak mana. Petek wore ngandhap mek siji. Petek wore peng ngendhap mek loro. Petek wore peng ngendhap mek limo. Dadak saiki pen pitike kok arang-arang jo. Mulai kan, mulai. Boleh. Saya mulai kok digoleki bapakmu kan. Wis nuruti si Pengsoro iki. Kae cilik-cilik ala pinter ngitung ya rek. Jane arek iki cerdas, cuma suarane lho kemeng. Kamu nggo tak jak ngono ya dipotong bayarane. Loh. Ah, rek lak balik ae. Mulane nek kena kata-kataku kon mesti mbaleni aku kono. Kang, mbaleni sampean.
Golek adikku marene ta, gak kepethuk. Sapa? Cipeng lho, Alah. wis ngetut ae mangkel aku. Pak. Tak bersir-siran sampean aku. Paling alasan belakang anu alasan belaka bagimu. Paling kon baleni aku. Enggak temen kok. Nah, Cipeng tak sono kene kidung-kidungan bare aku. Lho ya, ero ae arek iku pokoke aku metu lungon. Buntut ae. Wong jare ngomong pengawal pribadi kok. Lah iya ngono iku. Tapi sing dirairakno. Iya yen sing dirairakno aku. Karuan gak kondo bapak ngono. Kondoan arek iku. Wis nek ngono ndang wis ya. Lho kok ndang wis. Lha lha ya apa gak ngono? Wadikmu pinter ngidung, Tin. Masa sih? Bajak ngajak dol tinuku. Lah iya. Tak gekno parian ya iso ae ngono. Sapa sing muri? Dek enak. Iya. Yo ngene omahe aku meneng iku kamar dikunci. Oh, lek ngono arekku tutisane Pak Durasim, Mbak. Ya gua kadang-kadang yo mangkel, kadang-kadang yo seneng ndelok arek iku. Ojo sakno, iku kena hiburan. Arekku ngono-ono ae, ngono-ono ae. Wis suwe. Meneh-meneh kena golek dhuwit arekku. Ya Iya. gak ngono sih. Ya sampean ae sing sabar meneh dadi pene. Loh, lah aku gak keluar sabar. Bab makelar lek gak disabari. Nek sampe ana apa-apa, wah susah. Iso Kelar sih. lho dek mah ngomong, aku makelari cak jare ngono. Kurang ajar arek iku. Sampe ana bemu ta ya apa? Pokoke jange lek pancen wis dadi adikmu tak panggung. Tak panggung. Kok ana layangan ta? Lho gak ngono tak enak-enak mangane tak aji-aji sakno arek koyo ngono ya. Wis mulih. Tibane ndi arek emang? Mulih. Liwat ndi? Wis lihat kene. Ngono iki Ya. nek iki aku seneni bapak. Wis mulih. Das, meneh lek gak mben rono lek gak iki kok tapi aku. Nyambut gawe wis kadung mapan. Wis tak tumpleken blek gak kaya sopir. Ngene iki pada umume jarene arek-arek iku nek ngarani sopir iku nek mari ngaso mesti mampir. Tapi ya nyata temen ya no mampir ku gak gelem marung reme-reme. Paling rumah makan. Depot. Kadang-kadang iku ya warung rengkek. Iku saking keplebete. Wong tapi awak dhewe wong sopir. Lunga sak lungae. Pakaiane necis. Apa maneh nek ana undangan pesta. Wah. Dah. Umpane wis sedan. Pikep. Aku nyumbungi Munawar kok temen. Aku wis gak lega gak lilo. Biyen semboyan ambek aku. Akhire aduh nasib, mongko nasib iki jek kuntet. Elak nasib anak iwak dermo iku. Maksude ngono enak-enakan uripe, tapi nyatane dek iku tak delok. Pirang-pirang dine katoke jek katok mekau. Ceklane pecut. Iku lho dadi apa makelar ya, apa to blantik arek. Rik. Ar, Waduh dipertemuk. Tok Yo. ngono gaya apa rek? sopir. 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 Oh, sopir ya syukur kon nyambut gawe nyopir. Tapi nyekel masyaallah kan niku. Apa? Golek hubungan sing erat ngono rek. Waduh, hubungan rat. Kol tapi ikep ngono ya apa kon niku. Lho. Oplek BOT tahun selikur. Nek di starter gak muni ngeng muni ebrek. Iku lah kanggo ceperan nok kampung sih, Pak. Ceperan apa Wingi wingi? aku tugas luar delok.
Ya apa? Prauto engkel. Waduh. Waling gandeng 4 6 gandeng 28. Umumnya supir prauto itu mesti umumnya lho. Nang luar kota ya. Iya. Sobone nang warung-warung Semarang. mesti nang arek wedok-wedok ya. Jah. Tapi ya apa lho, celonane dengkulmu tisikin rek Mas. Salah kan niku. Lho katokmu iki sakno suwek ta iki? Kon tak kandhani. Iki sakno suwek ta iki? Ya kenapa? Memet. Mas aku kan rasane ayo krungu. Waduh kan iki jare ngilokno aku. Deloken cikarmu. Lho lak wek-wekku dhewe. Aduh. Juragan pring meneh iki dijaluki tulung. Kirim nek gak salah 1.600.000 wae pring tok ya. Pring 1.600.000. Ben dandani kapal sing lapuk-lapuk. Ana kapal kok bahane teko pring ya. Lho dimasak. Ya kan. Kan iki tak kandhani masalah. Kon niku sopir cikar iki Mas golek kenalan ngono angel. Delok sapiku sing sisih kulan dinyang pira. Mbah men jelek keping. Ya ngomong lho lah ya aku ya gak ndudono donyaku temenan. Iki lho sing cilik lho sakmono. Dinyang 1 juta kurang 100. Waduh wong sapi ngrik-ngrikin padha mek sing duwe ngene. Lho, Lah tak rindike ketok kabeh ngono jare wah, ketokmu kuru. Ya kuru sapi. Sing kuru ku wayang-wayangane iku. Waduh sapari tematno ta tamatno ri kon niki. Kok niku mono salah mbek aku tingkate sopir prauto ya. Iya. Ambek sopir cikar. Coba tak delok. Nek aku kadung nyopir ya. Iya. Mangkruk nyekel setir. Iya. Metu arek wedok ayu-ayu. Kon ditumon, kon nek nyetir nek sore gerobak. Coba upamane iku terus Iku ya takoni. Kamu asih pedot. Iya. Apane kon gak ketindikan gerobak cikar gepeng kon. Akale. Gerobak Iya. agak yamjuk menisor utawa aku jange keblekan. Ana kangkangane sapi. Lho. Dene ngelak ya nyusu dek sapi ku. Kok iso iki lho? Omong Ini sore asli sono kangkangane sapi paling kon ketiban dorane sing gedhe. Ya kon tak kandhani. Ya Delok ndak lampune motorku delok nek tak dim iki delok. Lho, Jarak jauh, jarak dekat. Bareng kon apa kon centeli ting. Wah, kan nyolo jangkrik ta ya apa kon iki? ya gak apa-apa ya takoni. Tapi lak menjaga iku keselamatan artinya iku peraturan lalu lintas. Wah, gak sesek. Nek cikarku gak tak kei lampu abang, tak kei lampu strongking. Iya. Nek dikerubung arek cilik-cilik. Lah ganggu lalu lintas. Ono benere. Sebab apa jare memang untuk menjaga ketertiban lalu lintas. Iya. Dikai lampu ting abang. Heeh. Gak menjaga lalu lintas iku. Apa? Pancene cikarmu gak oleh mlebu kutha. Mlebu kutha macet kendaraan cak Surabaya. Lho, kon ngerti sih? Anane cikarku gak oleh mlebu ndek dalan iku ndek kutha. Soalnya lak ngeman ambek cikarku. Ngeman apa yang merusak aspal ngono niku. Demen karo pemerintah. Soalnya nek ana bahan-bahan kirim nek gak nganggo kendaraan aku repot. Mulane Masalah. demen. Wis sik ta. Iku apa pelenge kok teko kayu. Dadi nimbang kon sopir kecekel ana swidak jaran kon. Kecekel tak bayar, tak tutup soal iku. Soale kon Lah kon gak isini-sini coba. Mari ngedukno botol terus ngene geger betul cau. Cek nemenmu war kon. kene apa? Wong kon diutang 10 towung ngono cau. Lho gak diutang. Apa? Lho soalnya keserempet pring sing bauri. Ngono omong. Saiki nae. Senajan awak dhewe wong nasib ana semono ya. Lho, Siapa iya, ngerti kon saiki keadaan nyikar iku jek soro. Heeh. Kayak men-men kon rada tuwek didik terus nemen ya gak ero ya. Ya iki lho pendungamu kan ambek kanca. Pendungamu iki. Ayo melok apik. Masih aku nyambut gawe nyikar dodol pring ini nyingone ndek omah iki wong sak kecamatan gak kerasa. Ya pokoknya. Ya gak kerasa kok jaluk-jalukno. Lho. Coba kon usaha dhewe nek gak dengkek gegermu kan. Balik sopir kurang duit pelas nang Malang. Kon terus sih Ngerek. Kali Wonokromo sama Gunung Sari. Iku terucuke mbutuhno aku iku lho ya apa? Pring sak kabupaten. Ini andani. Lah iku Kudu siji. terucuk tok. Iya batine siji selawi ping pirang atus. Lho. Paling satu muatan ki wis sedina kon mlaku. Lah aku sak berapa rit? Coba weng ping 10 balak-balik kon cek kelemer. Lho. Carane saya anake tangga-tangga tak kon nggawa sitok-sitok. Oh, itu go. Lah apa kon bareng kon mlaku klemer-klemer sapimu kon pecet ceter-ceter. Lah apa sapimu kok ngetokno parem. Ayo, bobok parem. Wah, kon iki sampel temenan arek iki. Pengertianmu ya apa sih kok? Lho tak delok bobok parem. Ya tak sebut his.
wis terus brus. Iko ire ngebros. Soale munggah kertet. Meniku anu war sejak Dik nyikar kon temen tak elingno Dik. Wangel golek seneng pangan kon. Coba ta padha-padha upamane umat menungso ngono. Kewan iku padha menungso. Iya. Cuma ya kewan itu berpikir, ya. Tapi tidak bisa bicara. Bicara, iya. Kalau manusia kan berpikir dan berbicara. Lah kok selalu gebuki kewan, upamane si putumu digebuk. Coba, gak loro kon. Sakjane ya perasaan ri aku ri. Aku job nyikir terus duwe loro puyeng ya apa sebabnya. Sapi lah anak ngarepku. Iya, Terus iku lho ri. Wadah kenal pote terus puyeng kumat. Meniki ya, kon niku nek nyiker iku ya, sapi-sapi lanang sik kuat. Kamu kan golek sapi-sapi wedok kon nyiker. Coba. Nek gak ono sisiane ngono gak. Kok nek golek hiburan. Seneng ngamuk sapi wedok kuru. Apa sebabnya sih aku nggawe sapi wedok? Lak mlaku iki ndek tuang-tuangan bek kesepian. Wis, kayak gini, Mar. Iya. Wong awak dhewe iki nyekel dhuwit. Lho iya ri, iki mang aku Aku oleh. mari di charter kemanten iki, Mang. Iya. Nang Bandung. Aku lak nyetel bis ya. Nyetel bis. Nyekel apa? Bis. Paling kon yang ini bis Semarang Bandung. Charter kemanten kok. Dicater ta? Iya. Pek ndolek muatan. 50.000. Cekel tangan, Mar. Ya aku ya gak ndudene iki lho. Oh, apa iku mbakku kresekan. Mbakku kan welu-welu plastik. Kono isi di sini war Sing penting iku buktine ri. Ayo. Kon iku nggawa mbakku sopir kayak aku ini. Apa? Mbakku iki mbakku enak tak kae. Lho nek enak njaluk didik. Ngomong. Kon tak kandhani. Ayo nang kenal aku nih pertelen. Endi? Lho Tini lho. Mati. Tini ndi? Lho iya. Warung pojok pertelen. Oh, Tini iku ta. Arek ayu ta. Lho. Anu Tinine yumut iki. Ojo. Apa iki? Oh, arek kewadasen iki Tini. Ayo, Ayo Rono. ngombe-ngombe ya. Ayo tak berkeli kok. Ayo. Gawe kak koyok maru. Sembarang kowe kan sing merentah. Badhe titik ya lumintu. Masih ya ana rugi untunge tak jonggo-jonggo dhewe. Sing penting ki nak penghasilan. Ati ndek anak wedok sitok. Wayune wong sak dunia internasional. Ayo apa? Nah aku sing nunggu sepi pamping kan apa-apa. Lho apa ana anakku sing nunggu lho. Wadah wis. Wong sak Indonesia iki nglumpuk dadi situk. Nang diarek iki. Wis samene. Kan Pak, ngono. Endi warung? Iya. Lho, Dek sombong iki. Mangga. wadah. Masalah makane kon kerasan warung kok seneng golek murah-murahan terus. Sapari. Wis kadung mlebu separo re jange bali eri. Bapak ini sing nunggu. Iku ta? Iya. Jange balik sukan yo saya kopi-kopi tok ae. Cacak kalah cacake mlebu ae. Betul kenapa? Oh nggih. Mangga. Wah, warep-arep Enten sampeyan. bir. Wenten. Bir Nggih. sakrat mawon. Oh, nak sakrat mboten nenten kan tutupe tok ni wau. Sampeyan iki dodol bir. Enten kontul. Kontul enten. Nek kontul mboten enten bekok-bekok nggih arep. Kon iki ngomong apa beklok-beklok. Kan apa sih? Bekok. Oh, blekok. Nggih. Oh, enten Dek, enten. Biasa mawon. Biasa ta. Nggih. Biasa sate 20 sunduk. Oh, sate 20. Sate wedhus, sate wedhus. Wedhus cilik napa wedhus? Kuru. Nek enten wedhus blendingen. Sampeyan iki napa? Sampeyan mbeleni wedhus gedhe ta wedhus anakan? Lho, kalian niki
Nek mboten enak mboten kari. Sing balunge nom nek saged sampean golekaken wedhus sing tas lahir. Tas lahir nggih. Pun nurutin niku ah. Sego rawon mawon segone dhewe dudu dhewe rawon. Nggih. Rawon. Rawon apa, Dik? Nen? Rawon apa? Letari dhisik. Rawon sapi. Nggih. Sapi Jawi napa sapi Puan? Lah niki sing enak nggih, sapi Inggris mawon. Pun sapi aja sapi Inggris ah. Apa? Sapi songkel. Sampeyan yo napa yo nari sapi Puan sapi Jawa. Yo nek mboten nari mboten nejo, mungkin sampean bae pingin sapi sing wedhe biasane sapi Jawi. Wonten pun sampeyan juga akan bir, sampeyan kena doyan bir, sampeyan kula biri. Lho. Nggih. Dibiri lho apa sih, Dik? Kula niki lak doyanane bir, sebab kula niki sopir. Nek kirang perangsane dadi kula niki terganggu kesehatan kula. Nggih. Bir mawon 10 botol. Nah sampeyan kena doyan bir niki kula biri kali menawar. Pun nek bir mendemi, sampean susu mawon beto mriki nek sampean doyan susu nggih kula susoni nggih. Dik, sampean niki napa sih? Nyusoni sampean niku lho napa carane? Maksude niku ngombe susu bareng ngoten lho. Ngoten ta. Nggih. Susu nggih? Nggih. Nggih, susu. Nggih. Susu kebon apa susu bandeng? Sing enak susune wiwi gombel niku. Ya gak ono susune wiwi gombel. Sampeyan saged usaha susune Pak Min. Kan kok susune wiwi gombel. Wong telu tak rasa-rasakno blakrak iki. Iya, niki lho, susu rabuan iki lho, susu rabuan. Susu rabuan. Rabuan niki kalengan. Oh, sing kalengan. Kali sampeyan padosaken rokok. Rokok. Nggih, rokok. Nggih. Sampeyan doyanan kula. Sampeyan mriki mboten kudanan, Dik. Mboten. Kok kepyur sih, Dik? Omong kula panjenengan gebros. Kepyur sih. Oh, niki napa bocor niki? Kanca kula niki lho. Waran gak ono cendelone. Oh, mulane, Dik. Kepyur nemen. Sampeyan tumbasaken rokok kretek kula. Nggih, sampeyan tumbas. Lah niki kanca kula doyanan. Warung sampean niki non stop nggih, mboten tau tutup. Mboten pun biasa, Dik. Mulane rek warunge sawang tok sama sangit ngene. Pun teh mawon, teh mawon. Teh nggih. Pun Warung nang bersih Apa, bersih Mbak. lho iki lho. Iya. Iki ri. Berdua, Pak. Ngono tunggu nak. Siwan, Tinggal mlebu nang mburi ya. Delok ora-ora emang lho. Nyelang surine. Gaya Tak berai. ngomong. Iki lho ri Suri ta iki. masih mangan-mangan godhong tok gak apa-apa. Ri. Cikarmu lho, pikirin cikarmu. Ya apa? Sapimu suntikno. Wis nggerik-nggerik men niku kon kerjane mati sapimu. Kon kok aduh waduh pamer. Ngono kan, Mang. Surine dipamerno suri Ngono tak garu iku. iki lho Dek jare nang Semarang. Iki rokok apa diketok iki? Omong. Penjalin. Kok niku rokok penjalin. Wah, kon niku masih golek perangsang iku nemen kan. Dik, Ini nem ta, Cak? Biasa, Dek. Napa? gak melok berpakat nik ini. Ngobrol kunik-kunik kono. Sampe niku ngeber sih wong mawon. Berpakat nik iki. Ngomong-ngomong. Gak melok piknik kan? Teng pundi? Skor kidul. Wah, sampe niku Lho, kadoan. meneh tak gawakno Toyota. Ini ya. Toyota. Heeh. Niki sopir Toyota ta? Lho, sopir aku. Masih aku sopir. Sopir Iya tapi cikar. Meneh Kon buka wadi. meneh digawakno tebo menawar. Walah, Tak delok warungmu piani kok, Dik. Meneh tak gantine nyar wis. ganti napa? Lho, pring aku lak jerakan pring. Diganti pring iki lak dodol cikar ya meneh. Bangkrut kon gak iso nyambet. Bapakmu nek ngomong ya karo kon tariyen, Pak, butuh tresik, tak gawakno tresik meneh. Kenapa sih? Lho enak bapakmu mati gak gawe wis. Sampe niki durung dadi mantu wis ngancam. Apakmu jek senggel ta? Kula? Heeh. Nggih. Ayo karambol. Ngomong-ngomong kon niku. Kak iku aku ya jek gak duwe bojo. Oh, sampe dadi ijen. Agan. Joko? Lho. Tak ana menawar iki anak papat ya. Joko kok anake papat. Nek aku lho Pegatan, sawangane kaya wong tapi Elek. durung tau duwe gandengan nek aku. Walah, bandel nopo. Ya, Pak. Sering ada gandengan. Pasang apa? Cari si gandengan. Lho gak ngono artine ndolek pasangan aku. Lho, Dik. Pasangan apa? Kayak belanja. Lho duit Di pundi? 100.000 iki. Iya, Saestu ta? Kayak adem-adem pikir ya. Setoran 12 dina iku. Ya apa heeh, masih ngono gak. Lanter aku golek duit. Timbangane kon klemer iki. Coba 100.000 kawan ya. Niki suwaken kula ta. Ya aku Sampean? sawanci rene ya teriman dengan normal. Ngoten ta, sawanci-wanci. Gila. Nggih, matur nuwun nggih. Cacak gak seneng ngali apa-apa, Dik. Lah napa niku?
warung buntel sih. gak ngono warungmu saiki tutupen, ayo nang tuku siola. Lan apa? Sak ketokmu jupuk ndek kono. Terserah kon. Iya digepuk sing dodol. Lho kok Aku kemuruk nyolong. Gepuk ya terserah kon Dik, kon kenceng ya apik, kredit ya terserah itu. Ah, sampean niku ngeten-ngeten sampean. Ha iki jas iki kok kene bapakmu, ya kon delok bapakmu Sampeyan melongsong. kok atase nyukani kula. Ya jas. Iki Ya, sepatu, keteruan, nggih. sepatu sisan. Tak Sepatu terus. apa wong sandal japit kon peniteni ngene. Lho nek wis kari kaos kutang Iki lho, ambek. arloji iki. Saestu ta. Watu 31 Dik iki. Kok atase batune? Iki sonder, iki wis sonder katik muter dek matek-matek dewek ya niki. Iki Miki Dik iki, Miki. Waduh. Heeh. Matur nuwun nggih. Lah sampean menenten ta? Lho, ndek omah wis. Iki kari kaos kutang tok ambek iki lho ya. Celana Sampeyan cekak. niki nek medal ya napa ning di warung mriki? Banyumu agung tak adus. Heri. Sapari. Sampeyan niku. Iki siapa rik kon? Lah kon ya apa kon ya. Male ngene, kaya Mas. tik. Sampeyan Lambimu niku napa? Klambi sampeyan mencoplok niku. Ya, Pak Dik. Ajeng lan napa kok mencoplok? Olahraga. Wah, Heri, kon kari kaos tok, aku kaos tok katokan jegak iki siapa sih iki? gak apa-apa sih demi kebutuhan. Halo, halo. Lho, Aduh, adas. Loh, aku lak semoyo meneh aja nih. lho sida saiki ta? Yo, Wis sampeyan tukokno pisan iki, Mas. wis ya. Ayo tukar cincin ta awak dhewe saiki. Kok cincin sih? Oh, iya. Cincin. Oh, tukar cincin. Lah iya. Dik, Loh. sapa iki, Dik? Wih, lho, awak. Mari iku gak ono genteng ta? Waduh, wis mati cekel aku war. Malah apa no kene? Cekelmu jorip ta? Ya apa kene? Iki lawale kertu. Lho jare kok nyopir. Lah saiki kok Nyopir. duduk sumur tanduk kene. Lho enggak wong rong dina mbek Sapari dadi rambutan akeh aku iki. Sampeyan tak kandhani Mas Tolo. Wong loro iki mangon cor-coran pakaiane dikekno aku lha iki apa? Iki malah wetengku mules ta terus gitu. Anu lho, jange ngesis, ngesis. Oh, kan iku. Angin-angin. Karepmu kudu seneng karo Tini kita. Iya. Wah, oh, ojo Jangan ngono ngomong ta, iya Rek. ki sungkan lho, iya sakjane. Oh, ya wong ndelok-ndelok ta, ya duduk pantange. Bojomu lho, kate nglairno kon iku wisan. Waduh mati cekel. Wis mulan. Kamu jorip pak cekel. Yo apa bojomu kate nglairno gak kon reken. Waduh pikiranmu ya apa ri? Kamu nawari sing wedok jeneng-jeneng wong perkara utange gak nyari-nyari iku lho rame ndok mamu iki mang. Walah utang mek 7 bulan ae lho. Wah, dadak panas-panas nduk kene. Ha iki balekno iki klambi. Pakai aku dirampas kabeh bojo. Eh, bang rampas ngono lho, wong Wah. dikei dhewe. Kamu tak kei sih? Dikei ngono Nah, lho. aku sing lali lah. Wah, Rek, ngerti ya iki jange tak bina rek iki. Lho. Kenapa lebokno Bina. Kaya anggota e. Lho. Nandi Romo? Apa sapa sih, Mas? Bapak tak anak muri. Lah niki tontonane pun teko mboten kathokan mboten klamben iki. Lha iki malah apa iki? Perasamu monyet ta. Ini nek ngomong gak celonon gak kelamben. Sopo iki? Lho, lah niki kancaku kula. Kemangane lho, Pak. Karepe Iya. jor-joran wong loro iku. Pakaiane dikekno aku arloji, klambi, celana. Tapi duduk karepmu mutah karepe wong lanang iki. Karepane Pak Camat nih, Pak. Apa? Wis sakniki Pak, Iya, iya, sesene ya iki gawen pakaianmu. Balik Sini lho, Sudah barang gelangmu. Tapi ngono ta, ana wong wedok kok aja jor-joran ngene gak apik nah, Iya. ya. Aku iki jange kawin. Lah bojoku iki apa? Lah saiki aku seksenono. Senono. Dino iki aku tukarake. Keliru. Apa? Keliru nah. Tukar napa? Cincin utawa ali-ali. Ngono lho. Cincin sak grame gak gablek. Lho, ngono ta. Wedok iki jange kon rabi. Iya. Durung kon rabi tak incipane dhisik. Lho, Ah padane Maksude ku ngene lho. Ah, jange kon rabi lak gawe jajan. Iya. Tak incipane jajane ngono lho karepku iki. Oh, kanggo tukar akik iki ya. Ya ya apa? Wis ana jajane, Dik. Ya wis. Kapan kan Ya tukar? saiki ya iki wis Motormu tak ya ramean. apa? Hah? Pengiringe terus Iya iya, mana tak- auto tanki. tak sumbang sementara iki wis kana duit bensin kira-kira 50.000. Gak nyumbang iku lambaran Kok nyumbang kok ngono carane. Motormu segrek-egrek wis gak usah Terus wis karepmu iki. ya apa nak? Ya sakniki mawon monggo ya direksmekaken nggih persoalan tonangan iki mun sampe tini niki diganggu wong liya utawa Iya, dijaluk iya. wong liya disukakaken ngoten lho. Iya Ya. iya. Disebut Ya lho, Pak. ya gak apa-apa nak, mamulo kabeh kok wis padha hati-hati ya. Nggih nggih. Saiki anu mari, adikmu mari kongkon nyanyi Ngono ta. kanggo hiburan ya. Wah, emang nanti arek ku nak mburi pe. Dua, Ngono. Apa nih? Nyanyi apa, Peng? Kilo, Peng? Ayo, Peng. Kon pinter nyanyi, Peng. Oh, iki ta. Nah, Wah, nyanyi apa aku itu? Wah, nyanyi pendi aja. Terus nyanyi apa dulu?
Iya. Duwe bakat. Iya. Jalur sumbangan meneh-meneh gelem. Sampai kayak anak Suaranya merangin. Iya. Kak ngono. Wah, cocok. Apa sini? si ikon. Nyanyi si tok apa kon asik duwe lagu siji. Sing ndi sih? Iko lho, Telaga Sarangan. Wah, cocok iku wis adik kuwi. Isa peng. Bisa itu. Dengan ya apa? Apa-apa. Ya ya wis terusno. Wah, wis. Tete sunyi. Jangan. Yono nek bentang penyanyi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ